Renungan padinan gegaje purwantara dinten jumat wage, Kaleh Februari kaleh hewus kawan likur. Dining bapak duwiatno pepantan purwantara. Wawasan dinten menika injil lukas pitu, Ayati gangdoso enam dumugi sekat. Dipun wawas lukas pitu ayati gangdoso wadu. Wong wadon mau ngadeg ana ing mburi ne Gusti Yesus cedhak sampeyane karo nangis. Luh wetleran tumetes nelesi sampeyane mau. Kang nuli diusapi nganggo rambut e, diambungi lan dilengani nganggo ini. wangine. Mekaten sabdanipun Gusti. Kanthi jejer pengaken kang tulus ing manah. Bapak Ibu ingkang tangsa dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Umumipun tiyang ingkang nandang sesakit mestinipun kedah dipun preksaaken dening dhateng dokter utawi rumah sakit gumantung kalian sakitipun. Sadèrèngipun dokter nangani sesakitipun, umumipun dokter maturaken pitakonan pundi ingkang kraos sakit utawi menapa ingkang dipun raosaken pitakenan-pitakenan kala wau kedah dipun wangsuli kanthi leres murih dokter ingkang mrikso saged ngobati kanthi sae lan sakmestinipun dene menawi mboten mangsuli kanthi blaka dokter ingkang mrikso mesti mboten badhe saged ngobati kanthi sae wanten tiyang istri ingkang sampun sakwetawis wekdal nglampahi dosa tiang istri kala wau manggi Gusti Yesus awet tiang istri kala pitados menawi Gusti Yesus saged paring pitulungan Milo sareng pinanggi kaliyan Gusti Yesus piyambakipun lajeng matur dhateng Gusti kanthi jujur lan tulus ing manahipun Tiang istri Kalawau pitados kanthi gumulonging mana, menawi Gusti paring pitulungan. Saestu sareng Gusti Yesus mirsani kados pundi nelaksaninipun tiang istri Kalawau, Gusti lajeng ngandika, "Dosamu wis kaapura." Gusti ugi karsa ngandika ingkang kados mengaten dhateng kita sami, menawi kita saestu purun suwan ing ngarsanipun lan wantun matur kanthi jujur lan tulus mana. Gusti karsong pangapunten dhateng sinteno kemawon ingkang wantun lan purun suwan ing ngarsanipun sumangga kita tansah suwan ing ngarsanipun Gusti lan nyuwun Gusti karsa paring pangapunten dhateng sedaya kalepatan kita Mugi gusti berkai kita. Semoga kita mendudung. Duh gusti mugi paduka tansah melasih kau lo. Tiang ingkang tansah damel dosa Amin. Wilujeng makario gusti paring berkah. Amin.